ibu kalih bapak napa piyambak biasa? Oh, ngoten. Iki cabange pundi mawon? Mriki. Harganya pinten bu? 500 guys. Molen. Bahannya napa man bu ngenten ini? Tepung. Rasane pisang coklat betul. Kabe tuwe enceng nggih Bu niku nggih. Aku sekali mulai jam 6 sampai malam. Mulai tahun pinten Bu jenengan iki? Anu pun 3 tahun iki Bu. Pun 3 tahun. Minyak mahal Sebelum pokalan.